mlayu ana apa Salindri? Aku tulung ana bilawa aku digodak-godak. Sing ngoyak-ngoyak kuwi sapa? Akune jenenge Raden Kincakarupa pepatih ana ing negara Wirata. Lah ngopo kok ngoyak-ngoyak kuwi? Raden Kincakarupa duwe rasa, duwe tresna karo aku. Kamangka aku ora ngimbangi rasane Raden Kincakarupa, aku dioyak-oyak. Dipeksa kon dadi bojone, ya ampun nek nyawang aku kon dhuwur mengisor, munggah medhun bareng tekan dodon mandeg suwi ngono. Hei, ndi bojone niken? Metuwa. Wis ning mapan ning pojok benteng negara Wirata, iki wis udakara jam meh 11:30. Ayo, tak tunggu. Bojomu tak jaluk. Aku tresna karo bojomu. Wulungna bojomu kanggo Kincakarupa. Semareka den prayitna semurire eka ambalik ditiyoni gandayani Trisunya Purnama sasi wahyuning ratu sinebut Wahyu Makutharama Kyai. Inggih. Wahyu Makutharama niku wahyuning ratu ingkang isinipun wewarah pepakem Hastabrata. Menawi kersa lho, menawi kersa. Ning kula mboten meksa. Yen sampeyan kersa monggo. Ing ripalenggan sakmangke kula dherekaken munggah wonten Gunung Kutarunggu. Mapanipun wonten ing pertapan Suwela Giri. Nyiksa raga memulya jiwa. Kridanipun satriya kedah sarana laku brata, Gus. Kyai Semar pindha kepapak obor 1000 satemah padang tetrawangan. Awit saka pitutur lan pituduhe Kakang Semar Badranaya, mula ayo enggal gandengen tanganku Kyai Semar. Arjuna bakal nglakoni krida brata munggah ana ing Gunung Kutarunggu kang mapan ana ing pertapan Suwela Giri. Anggayuh nurbuating Gusti kang wujud Wahyu Makutharama ya pepakem Hastabrata Kyai Semar. Inggih. Sedya hayu bakale manggih rahayu, Gus. Ndika Ndara Raden Arjuna sampeyan ngagem tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi saged kasembadan anggenipun Paduka Ndara Janaka hanggaduh wujudipun Wahyu Makutharama, Den. Teka-teka sang
sewaka mijil langenira sang nahar pati lampah hira alon Pati
ginarebak badaya yuwarna nira Iwang suksma adilinuwih muga paring pepayung mring panjenengan ingsun satemah ambabar pepadanganing jagat Ngastina kawula nuwun sewu Kanjeng Eyang Talkanda ingkang katemben rawuh wonten ing setinggil negara Ngastina kalilan ingkang wayah ngaturaken pambagi panakarami saha sembah pangabekti tandha pengaji-aji kula kunjukaken wonten ing sahandhap pada paduka Kanjeng Eyang Mahatma Resi Bisma Hang Ilahing awik nam hastu namasidam sidi sekaring buwana langgeng muga rahayu sagung tumuwuh. Iya Gulub Duryudana banget panarimaning pun Eyang dene semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang ndok paringake marang pun Eyang dasare anggonku prapta wilujeng niskala nir ing sambikala ora liwat pangestuku mara gage tampanana putu Prabu Jaka Pitana nggih Gorawalan anggen kula mundi kinalungaken wonten ing Jangga kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing wardaya miwah honorah daging kayuanan bingah ing manah kula prasasat kejugrukan Wukir Sari kablabaran ing Segara Madu kadi lumampah ing wanci pangklong kepabak ing Obor Sewu dene ing ripalenggahan sakmangke paduka Kanjeng Eyang nyarirani pribadi rawuh wonten ing pendhapa negara Ngastina kula ngaturaken panuwun duh Kanjeng Eyang Mahatma Bisma Duryudana kawruhanana ya Gulub senadyan ana paribasan sumur golek timba tak baleni senadyan ana paribasan sumur golek timba sing tegese pun Eyang prapta ana ing negara Ngastina iki tanpa ndok timbali lan iki mengko aku bakal paring piwulang lan piweling pun Eyang bakal paring piwulang lan piweling kautaman marang jeneng sira Jaka Pitana nadyan to
jeneng sira putu ora nyuwun wejangan. Ya senadyan mesti akeh sing graita yen to pun eyang iki wong tuwa sing mung adol ilmu, wong tuwa sing bisane mung adol kawruh utawa pamer ing babakan ilmu. Upamane ana sing graita kaya mangkono ya wis kareben. Mergo iki mengko sing tak gayuh iki luhur, sing tak gayuh iki utama. Mula senadyan wirang tetep bakal ndak lakoni ngger Jaka Pitana. Eyang mboten dados menapa, malah kula ngaturaken panuwun kanthi paduka Kanjeng Eyang kersa paring pimut, kersa paring piwucal dhateng Duryudana. Menika mratandani bilih ageng katresnan paduka Kanjeng Eyang dumateng ingkang wayah kula pun Jaka Pitana. Mesti kemawon paduka mboten badhe negakaken Duryudana ingkang ngemban kewajiban agung ngemudeni lan ngayomi negara Ngastina. Pramila Kanjeng Eyang kadi dene winalik ingkang dados raosipun ingkang wayah Nalendra Ngastina kula pun Duryudana. Pramila saking menika duh Kanjeng Eyang, sumangga ing ripalenggahan sakmangke Kanjeng Eyang Mahatmursi Bisma kula aturi paring dawuh dhateng ingkang wayah supados kula tetep saged netepi darmaning kanarendran kula duh Kanjeng Eyang. Hanjrah Kang Puspita Harum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya Duryudana, Ngastina iki negara sing gedhe. Ngastina iki negara ingkang jembar turta dumadi saka Pulo Sewu ingkang bebanjaran. Lan wiwit jaman Nama kuna, senadyan negara iki dumadi saka pirang-pirang golongan, pirang-pirang adat, pirang-pirang suku bangsa lan agama, nanging pirang-pirang bab iki mau ora ndadekake negara iki pecah, congkrah, dredah munggahe panca bakah. Malah kepara amimbuhi kasantosan merga nggunakake gaman manunggal, ya nunggal cipta, nunggal sedya lan uga nunggal negara. Kanthi sarana budaya samat sinamadan, daya dinayan, sayek saeka praya,
lan tansah gumolong nengenake gotong royong. Wasana akeh bangsa manca sing padha gandrung kayungyon marang kabecikan lan keluhuraning negara Ngastina. Wong manca kuwi padha gumun karo negara Ngastina. Ing atase negara sing kaya ngene jembare, semene akeh golongane, agamane lan suku bangsane, parandene bisa guyub rukun merga nganggo dedasar ingkang sinebut Pancasila. Inggih Hyang. Tah. Mula saka kang mangkono Duryudana pun eyang mung saderma ngelekake. Senadyan wis cetha pratela, lamun sejarah Ngastina iki biyen apik, sejarah Ngastina biyen kuwi becik, aja nganti sejarah kuwi ilang utawa muspra lan sirna. Mula ndak pundhut kanthi banget paduka putu Prabu ingkang wis pinitaya dening lapisaning para kawula dasih minangka nyekel songsong agung tumraping negara iki, tutukna lelabuhane para leluwur-leluwurmu biyen ing pamrih supaya Ngastina kene tetep uncara anjayeng bawana, ya merga saka kautamaning ratu, ya merga saka kepinteraning Nalendra anggone mangkreh lan mranata marang sagung para kawula dasih. Kejaba saka kuwi Duryudana, manungsa kuwi lamun tanpa ilmu kuwi ngibarate aji godhong jati garing. Nanging senadyan to manungsa mau gegem ilmu, senadyan manungsa kuwi mau gegem ilmu pirang-pirang yen cacakane ora trep mungguing bebrayan agung, yektine ilmu mau muspra tanpa guna. Lah iki ngene Duryudana, ana patang perangan sing kudu digatekake tumrap tumanjaning ilmu. Ya kuwi ing antarane siji sembah, loro tingkah, telu gumregah, kang pungkasan angka 4 gagah. Jlentrehipun kados pundi Kanjeng Eyang ing Talkondo? Angka 1 sembah. Wong gaya ilmu mono kudu tansah nindakake sembah, tegese nindakake panembah marang Gusti ingkang anyipta jagat. Awit pekliwering kahanan obah polahing manungsa kuwi ora uwah saka kemurahaning Hyang Agung. Maca nganggo mripat, mikir nganggo otak, ngrasa nganggo nalar, nulis nganggo tangan, kabeh mau peparing saka Gusti sing kowe karo aku wajib kanggo nyukuri. Kuwi sepisan. Lah dene ndungkap angka 2 ya kuwi tingkah. Nadyan to kawruhe dhuwur, ilmune buntas, nanging yen tingkahe ora trep kelawan lajering kautaman, iki mengko kepinterane mung kanggo nguja sing dadi kamurkane, tegese pinter kang keblinger marang tumindak sing ora bener. Tah dene ndungkap ingkang angka 3, angka 3 sinebut ya kuwi gumregah. Maknane sakwise antuk ilmu aja mung mandhek ana ing pengangen-angen, nanging kudu gumregah sing dadi rasane, kanthi nganakake panaliten, ngembangake kawruh kang wis diregem, tundhone kawruh mau, ilmu mau bisa disumbangake marang para bebrayan agung kanggo srana kamulyaning kawula lan kuncaraning bangsa. Dene ingkang pungkasan Jaka Pitana ya kuwi gagah. Maknane gagah kuwi badan utawa sarira aja nganti gampang kena lelara. Kapan manungsa bisa nggayuh kawruh lan nindakake sing dadi ilmune, kalamun sarirane utawa ragane gampang nandang gerah. Mula ana piwulang kang nyebutake
sajroning badan kang santosa bakal ambabar jiwa kang utama. Inggih Kanjeng Eyang. Tah, gunggung kumpule ngene Suyudana. Abang ijo banger bacin buthek bening tumraping negara iki gumantung ana astamu. Mula karep ben tetep agung wibawa lan makutamu. Ayo dina iki Paduka Putu Prabu ndak derekake. Ndak gandeng tanganmu sing tengen munggah ana ing Gunung Kutarunggu. Munggah ana ing Gunung Kutarunggu ingkang mapane ora ana liya mapan ana ing Pertapan Swelagiri. Manut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang binandunging Karna, Resi Kesawa Sidi ya Resi Kesawa Widi dadi sarana pambabaring ilmu kanarendran ingkang sinebut Hastabrata. Ingkang saripatine ya kuwi dumunung ana ing Makutarama. Ingkang kanggo paugeran lan pepakem 8 perkara isining jagat iki kinarya paugerane sinuwun Prabu Rama Wijaya tatkala jaman Ramayana biyen. Permarareh manguswa umya ngambreng kadikaronaning kaswahasih ring marga Hamalakung risang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto inggih Kanjeng Eyang ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit piwucal saking Paduka Kanjeng Eyang ing Talkondo. Nuwun pangapunten magepokan kalian kula ingkang kedah nderekaken Kanjeng Eyang Mahatma Resi Bisma minggah mapan wonten ing wukir Kutarunggu utawi mapanipun wonten ing Pertapan Swelagiri. Gandeng kula menika mutusaken menapa kemawon kedah kanthi gaman pirembakan utawi mupakatan kalian para pejabat sentana sentananing nagari Hastina. Mila kula nyuwun wekdal sawetawis Kanjeng Eyang prayogane kaya mangkono kula Bapak Resi Durna kula nyuwun gagasan ingkang wayah nyuwun wawasan babakan kula badhe nggayuh kanugrahan wonten ing Pertapan Swelagiri Bapak. Lho ampret gantil bunturi naga hawlah. Yektosipun mekaten nger anak Prabu Jaka Pitana. Yektosipun pun bapak inggih condong pun bapa ing Sokalima inggih rumajang. Kaliyan menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun ingkang Eyang ing Talkondo nuwun inggih Resi Mahatma Bisma nggih. Nyuwun sewu. Manut piwucal ingkang kula tampi, ratu ingkang utami menika kedah sugih kepinteran
angka 2 sugih kadigdayan lan sing pungkasan angka 3 sugih lelabuhan ingkang utama. Mongko tri perkawis 3 perkara kala wau punjeripun mapan wonten ing ilmu utawi kawruh. Mila prayogi sanget menawi paduka Angger Prabu Kersa andhahar menapa ingkang dados aturipun ingkang Eyang ing Talakanda. Tindak wonten ing Swela Giri, tindak mapan wonten ing Gunung Kutarunggu. Upaya utawi hanggayuh kawruh pepakem Hasta Brata ingkang kanthi sarana hanyiksa raga hamamulya jiwa supados anggaduh pepakem Makutha Rama kala wau nggih. Nggih, aturaken panuwun awit saking wawasanipun Bapa Resi Durna. Salajengipun nuwun pangapunten paman. Paman riki ana patih Harya Sangkuni paman. Nuwun pangapunten paman Sengkuni kula nyuwun dawuh babakan menika kedah kados pundi cara rumus cara konsep margi ingkang kedah kula tempuh margi pundi ingkang kedah kula liwati paman Harya Sangkuni. Leng-lenging triya mangu mangun kong kanduhan rimang lir-lino tanpa kehanin lir-lino tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang dyah utama inggih matur nuwun nggih. Matur nuwun wanci saha sasana ingkang sampun dipun paringaken dumateng ingkang paman ing kepatihan ing Plasa Jenar. Yektosipun waleh-waleh menapa menawi saking pamitang kula menawi saking gagasanipun Patih Harya Sengkuni gesang wonten ing Madyapada wong urip ana ing alam donya punika ingkang baku cara rumuse Sengkuni cara konsepe Plasa Jenar. Wong urip ana ing alam padang punika sing baku sing penting siji mulya, loro sugih, telu kesinungan derajat pangkat. Dasare duwe bojo ayu turta bojone mau nek iso golek sing pinter mbayi. Lah niki niku swargane wong lanang. Punapa ta pedahipun sugih ngilmu, punapa ta pedahipun sugih kawruh. Yen to rekoso sing dadi uripe, nete-nete sing dadi saben harine. Awit kata sanget lho, Nger, kata sanget. Tiyang sing mendem kawruh, wong sing edan karo ilmu, ning nyatane malah gendeng. Niku kathah. Kathah tiyang sing duweni ilmu ning ora duweni kelungguhan. Akeh sing wong gendeng karo ilmu ning ora kesinungan derajat lan pangkat. Banjur ilmune diumbar turut dalan, angger ketemu karo wong mesti mejang, angger ketemu karo wong mesti ngandani. Ning warung barang yo mulang. Nganteni apa ya umum. Kancane ra rembukan niku dheke panggah mulang ae.
Lan salajengipun babakan wahyu utawi kanugrahan. Menawi ngrembak babakan wahyu, wahyu jane napa? Wahyu nu panganan napa lho jane? Angger Duryudana sakurawaning niku mboten nate entuk wahyu wiwit riyen nganti sepriki. Mang titeni wiwit jaman riyen nganti tekan seprene. Angger enek acara bersih desa dalange sapa tanggapane pira? Wahyu pirang-pirang jilid ya apa tau entuk Kurawa. Kurawa babar pisan ora nate entuk payu ning ya nyatane sugenge ya kepenak, dasare ya sugih, kesinungan derajat kelawan pangkat ingkang inggil. Yen golek ilmu kanggone tujuane kanggo golek kawibawan, ngoyak kawibawan. Sakniki Sengkuni tak takon, sakniki kula tak tanglet. Gunane kawibawan niku napa to, Ngger? Nyatanipun upami kathah sing mastani Angger Duryudana menika ratu sing ora wibawa, ratu sing ora adil. Sok yen pilihan ratu ora bakal nyoblos gambare Duryudana. Ning nyatane bareng para kawula niku lambene dijejeli atusan ewon. Inggih mesti nyoblos sampean. Merga tiyang jaman sakniki niku ukurane ora ana liya, ukurane nggur duwit. Niki lho do ngaku dhewe. Dados sedaya niku kamonipun kalian Brana Kang Sartoarta. Paduka nyekel duwit apa ae kelakon. Sugiya ilmu njara langit. Wong lanang sugiya ilmu njara langit. Sugiya kawruh. Wong lanang kok ora nyekel duit. Cara wong Banaran Kulon ingah ini. Nggih. Dados sedaya niku kawonipun kalian duit. Wahyu kawibawan lan sapanunggalan niku kalahe nggur karo duit. Wong lanang-lanang sakniki niku penting nyekel duit niku saged kasembadan napa ingkang sinedya. Pun jenengan mboten usah gagas neka-neka. Ratu Ngastina rasah tenanangan golek wahyu, jenengan prioritaske duit. Urip teng donya niku ngaten. Wong lanang ora Banaran ora mastrip, kok iso gegeri rong perkara. Siji perkara dhuwit, loro perkara jerone jarik. Lah iki lho, aku lho. Napa ngaten nggih? Mongko sampun cetha nggih gelo kang tanpa warana. Yen Ratu Ngastina niku nggone wong sugih. Ratu Ngastina ratu nggone wong Blegedhu. Nuwun sewu. Saka sugihe Prabu Duryudana, saka sugihe Ratu Ngastina, Nyai Blorong mawon utang duit dhateng Ratu Ngastina. Lan kenging menapa? Kenging menapa Ratu Ngastina kok iso sugih? Merga rumuse dadi wong sugih niku Sengkuni pun nyekel, Sengkuni pun ngregem. Wong iki kok pengen sugih, kuncine mung telu. Siji, sregep nyambut gawe, loro gemi nestiti ati-ati, angka telu mentalan. Angger siji nyambut gawe kanthi sregep, loro gemi nestiti, angka telu mentalan. Utange 1000, balike 1200. Pun to mesti gampang sugih Blegedhu. Dados menawi manut pamitangipun Patih Sengkuni. Mboten susah paduka golek wahyu, tiwas bececer wektu, buang tenaga, ngrusak pikiran. Pun niku manut gagasane Plasa Jenar.
Kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris-baris kang prayitna. Aywa saranta wong ing Dwarawati. Inggih matur nuwun. Sakmangke sampun jejeg ingkang dados adeg-adeg kula. Adeg-adegipun Suyudana mboten badhe miyar-miyur. Kepiye Putu Prabu? Hayo ndak kanthi tak gandeng tanganmu sing tengen bebarengan munggah ana ing Gunung Kutarunggu. Anyadang kang sarta anyadong nerbuating Gusti pepakem Hastabrata wahyune Makutarama. Mangke riyin Kanjeng Eyang nyuwun pangapunten Eyang Talkanda. Blakayuta blak kutang terus terang. Kula langkung matuk lan gathuk dhateng gagasanipun Paman Sengkuni. Wahyu gabrak apa? Golek kanugrahan gabrak apa? Nyatanipun tanpa wahyu Duryudana uripe rina wengi tansah disunggi-sunggi, disembah-sembah wong sanegara Ngastina. Kula siang pantaraning ratri tansah kinemulan Raja Brana Mas Picis adus ringgit paribasanipun Duryudana bebucal mawon ancik-ancik Mas. Mila pramila kula mboten badhe minggah wonten ing pertapan Swilagiri golek wahyu. Tinimbang dienggo biayaan teng Swilagiri, kula nggih turu malah penak awakku. Lho, kok ngono kowe Duryudana? Lah dalah. Pandhita Akarya wangsit pindha gombang adhap ing pawang. Susung angin ngendi gone miwang kali ing langkung. Ya jagat Dewa Bathara wasisaning Abathara jagat. Putu Prabu. Lambeku nganti muntuk-muntuk anggonku sesorah marang kowe ning nyatane kowe wegah nampa warah nampik marang pitutur becik endo marang piwulang utama. Kowe diracun karo uwong jenenge Sengkuni. Wis tak titeni kok Duryudana, wis tak titeni. Begawan Bisma wis niteni wiwit kepungkur nganti jaman saiki. Ora etan, ora kulon, ora dusun, ora desa, munggahe kecamatan. Kok enek Sengkunine mesti ora iso ayem. Anggere enek desa gegeran, mesti sing digoleki endi to Sengkunine endi? Iki wis meratelake, lamun Sengkuni mesti gawe racun, Sengkuni mesti gawe gendro ana ngendi-ngendi papan. Duryudana sumrupa. Manungsa kuwi duweni mutiara papat sing makhluk liya ora duweni. Tak baleni pisan Kas. Menungsa kuwi mau duweni mutiara papat sing makhluk liyane ora duwe. 1 agama, 2 moral, 3 akal, angka 4 rasa isin. Agama kuwi pernatan saka Gusti ingkang akarya jagat ingkang tinulis ana ing Weda Suci minangka dadi tuntunaning jiwaning manungsa ingkang urip ana ing jagat gumelar. Kuwi angka 1 ya kuwi agama, mutiaraning manungsa kang angka 1. Gunane apa? Gunane karben supaya manungsa mau antuk katentreman, lahir batin, keselamatan, donya tekan akhir. Dene mutiarane manungsa angka 2 ya kuwi moral. Apa to sing disebut dening moral? Moral kuwi tegese budi pekerti, tindak tanduk, solas loga, muna-muni kang trep tumraping para bebrayan agung. Mutiarane manungsa kang angka 3 sinebut akal.
Akal gunane kanggo ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir. Manungsa yen kedunungan akal bisa mbedake endi becik, ngendi ala, ngendi halal, ngendi haram lan sak liya sak panunggalane. Kuwi mubeng seser jenenge akal. Mutiarane manungsa kang pungkasan angka 4 sinebut rasa isin. Kuwi makhluk liya ora duweni, sing duweni ora ana liya makhluke Gusti kang sinebut dening manungsa. Mutiaraning manungsa kang angka 4 sinebut rasa isin. Kewan kae ora duwe rasa isin. Buktine apa? Buktine jaman kepungkur nganti tekan seprene. Aku durung ngerti wedhus kok katokan nek ora dikatoki karo menungsane. Gandeng saiki tak sawang-sawang kahanan ana ing negara Ngastina panas. Wiwit saka Sentana kang ora gatekake panjriting panalangsaning para kawula dasih. Angger Duryudana sakurawane, sak patihe sing jenenge Patih Sengkuni. Kok ora duweni mutiara 4 kang dinduweni karo menungsa liyane, banjur apa? Apa bedane Kurawa karo kewan sikil 4 sing gane jegok kae? Kata Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawungga lan Pandhawa tur kadange panyayah tunggil ibu Amit pasang kaliman tabik kepeksa radi maju anggen kula lenggah Nyai Prabu. Nyuwun sewu, kados pundi Kakang Angga Karna Basena? Nyuwun sewu. Menungsa menika tipake padha lonjong ning atine ora golong. Manungsa kala wau tipake padha lonjong ning atine ora golong. Padha-padha pejabat ingkang mapan ana negara Ngastina, padha-padha sentana sentana negari Ngastina. Nanging menawi kula Karna Basusena nyuwun pangapunten kula radi geseh dhateng menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun ingkang paman ing Plasa Jenar. Nggih, enten napa Kakang Karna Basena? Nyuwun sewu Yayi. Sanget boten nginten, sanget boten dugamana. Paduka kok mantun bantah, paduka mantun badal ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatmur Si Bisma. Nyuwun sewu. Tumrap Rakanta ing nganggo Karna Basena selak mesakaken nasibipun para kawula dasih ingkang kirang sandang tuwin boga. Mila Yayi. Prayogi paduka enggal anyadang tumedhakipun Wahyu Makutarama. Sampeyan niku mireng napa mboten? Kula mboten butuh wahyu. Wahyu ki abrak apa? Lho, menawi mekaten. Menawi paduka mboten butuh ketang ageng tresna kula dhateng negari Ngastina, paripeksa nadyan Rakanta mboten kaparentah kula badhe jumangkah Karna Basusena badhe kemrembah. Minggah wonten ing Wukir Kutarunggu ingkang mapanipun wonten ing pertapan Suwelagiri. Sampeyane arep golek wahyu ndang golek. Duryudana ora ngongkon sepisan malih. Duryudana ora butuh wahyu.
Ketang ageng tresna kula dhumateng negaring Ngastina. Karna Basusena ngrumangsani wonten salebeting batos Karna saged keceh Raja Brana urip mubra-mubru mulya dadi dipati wonten Ngawangga awit kula dipun cukupi butuh kula kaliyan negara Ngastina. Pramila do Yayi. Ketang ageng tresna kula dhumateng para kawula dasih ingkang siyang pantaraning ratri Anandang kacintrakan Anandang kacingkrangan ingkang dados gesangipun pramila kula nyuwun pamit. Karna badhe minggah wonten ing Wukir Kutha Runggu mapan wonten ing Pertapan Swelogiri. Kula boyong payu Makuna Rama. Kula boyong pepakem Hasta Brata kagem katentreman miwah karaharjaning negaring Ngastina Yayi. Yayi Jaka Pitana. Gandanya sekar keadung. Tuwing kembang sandang kembang Yayi. Ridho mawur mangawur wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para panggri ing turangga hesti menyemang dwaja kang gegiter ora kata ingkang dwaja Duwaja lelayu sepit Nyanyi Jayajatra kula wonten dawuh Kakang Narpati Kakang nganggo Karna Basinami jingkeng rayi Sindhu kula pun Jayajatra kowe aja kaget tak timbali ado ndak awit cerak-cerak saya ndak raketake awit katemben wae setinggil ing negara Ngastina
Sang Mahatma Resi Bisma paring dawuh marang Yayi Prabu Duryudana. Iki dina bakal ana tumuruning Wahyu Ratu kang ingaranan Wahyu Makutarama mapan ana ing Wukir Kutarunggu kang mapan ana ing Pertiapan Swelagiri. Mongko nyatane Yayi Duryudana datan kesdu anggayuh wujuding wahyu. Rana Yayi Duryudana wis ngrumangsani dadi ratu, wis bisa ngregem jagat iki. Lah lajeng kula katimbalan wonten wigatos ingkang pundi Kakang Narpati. Iki wis dadi kewajibanku lan kewajibanmu. Tanggung jawabe Narpati Karna lawan Yayi Jayajatra ingkang minangka dadi Senopati Agung mapan ana ing negara Ngastina. Kudu melu-melu mikirake babakan katentremaning negara Ngastina. Syukur gawe bisa amboyong wujuding Wahyu Makutarama. Lho nggih. Dados menika sinuwun Prabu Basina badhe minggah wonten ing Wukir Kutarunggu. Pancen bener Yayi. Aku kelawan Siadi Yayi Jayajatra kudu bisa nuduhake labuh-labetku, labuh-labetmu mbok menawa uripe Karna lan Jayajatra sakwutuhe diuthokake kanggo negara Ngastina. Lho niki. Kula namung mituhu dawuh Paduka malah kepara. Kang Rayi sampun samapta ing gati sawega ing diri. Kula badhe nganti wadyabala kula saking negari Sindhu tumuju wonten ing Wukir Kutarunggu mbok menawi niki mengki wonten bobol barating perkawis. Prajurit Sindhu dadeke siji kelawan prajurit ing Ngawangga. Besok dadak ngenteni apa budhal sak mengko muga entuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Maracoba Yayi Jayajatra nabuh bendhe sepisan dandan pindho mlumpuk kaping 3 kabodholake. Nabuh gong beri minangka tetenger budhaling wadyabala. Lho niki sendika Kakang Narpati. Kumreh Kang Bala lumares budhaling wadya Hey!
awas.